Ceng-ceng we. Ayang Beb. Anteng di situ ya, enggak boleh nakal ya. Ya, wis pokoke tapi belum. Ntar kalau Ayang Beb nakal, Dedek selingkuh loh. Jan. Jan, iki ngidapi-dapi tenan. Setia, setia iki. Setia banget. Pokoke dino iki tok iki sing wis. Aku nang pasar loh, Mas. Diparani loh. Mas. Aku esok mau wis ditelepon lho. Wis ditelepon esok mau. Lho saking setiane. Jan. Ngono kok ya ora iso ngeterke rene lho arek ta. Ceketan sakjrone ati. Tarik dong.
sembah nuwun, terima kasih.